Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah bil qabul wa ijabatil mas'ul ila hadratir rasul sayyidina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-wahid wa ummati wa azwaji wa dzurriyyati wa ali baiti ajma'in ila hadratir sayyidina wa sallam wa ila awliya wa syuhada salihin wal ulama ila amilin wa jami'il malaikati muqarrabin min as-samawati wal ardi ila hadrati awliya as-sa'a ila hadrati sa'ila ila hadrati jami'il masyayikhina wa asatidina fi ila hadrati Abdul Ahmad ila hadrati Syekh Al-Hafiz wa ila hadrati muassis ila hadrati ulama wa ila hadrati muassis masjid Sangkai wa ismail wilayah al-muslim wa ila hadrati jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat aynama kanu min masyariqil ardi ila maghribiha barriha wa bahriha khususan ila Syekh Muhammad bin Umar Asnawi al-Batani lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu jamaah ingkang Allah hormati lan insyaallah sedaya pun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Monggo menawi kesempatan dan menika rasani saestu syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kanten luwasani tasih nampi nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Ing antawisipun nikmatipun Allah Subhanahu wa taala nikmat sehat, nikmat sempat sehingga tadi menika luwasani saged rawuh tentang wanggal wonten majelis thalabil ilmi. Mugi-mugi majelis kali menika manfaat dhateng kula panjenengan sedaya, berkahi dhateng kehidupan kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Shalawat ugi salam mugi dhateng ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi saestu kula sedaya katatut dening umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi samangke ngantos menapa menika dumugi yaumil akhir. Bapak Ibu ingkang insyaallah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu menika kita sesarengan mengkaji kitab Tanqihul Qaul. Leresan dalu menika nerangaken fadilah utawi keutamaanipun sholawat utawi mau sholawat kagem Kanjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah dalu menika kaleres kelahiranipun Kanjeng Nabi bulan sakmangke sampun lebet bulan Rabiul Awal, bulan ingkang napa menika sejarah bilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika dipun lahiraken wonten ing bulan Rabiul
Bila beban sami wonten ing wulan menika dipun anjuraken ngatahaken maos sholawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-babur rabi'u fi fadilati sholati 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-babu tawi bab ar-rabi'u kang kaping 4 fi fadilati sholati ing dalem fadilah utawi keutamaanipun sholawat 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderengipun kita bahas wonten setunggalipun hadis kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kaitanipun kaliyan sholawat. Dipun ngendikaaken salah setunggalipun para sahabat menika tangglet dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nika enten tigang perkawis utawi sebab-sebab tiyang menika mlebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala bi ghairi hisab, tanpa dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya para sahabat tangan dari Nabi Muhammad, wa qila man hum ya Rasulullah, sinten tiyangipun ingkang mlebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala ingkang bi ghairi hisab. Lha sing setunggal menika tiyang ingkang purun maos sholawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab napa Nabi Muhammad itu paling boten saged ninggalaken umatipun. Lha rikala kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maos ayat-ayat ingkang ayat menika kaitanipun kalian para nabi ninggalaken umatipun ingkang gadhahi dosa. Ing antawisipun Nabi Isa alaihi salam menika ninggalaken umatipun sing gadhahi dosa. Nabi Musa ugi ninggalaken umatipun ingkang gadhahi dosa. Nabi Muhammad itu menitihkan air mata. Ora tega mboten tegel. Mila Kanjeng Nabi dipun tangleti kalih malaikat Jibril, ya Rasulullah, kenging menapa panjenengan nika nganti nangis kados mekaten. Pun Nabi jawab pertanyaanipun malaikat Jibril, wahai malaikat Jibril, aku ora tega ninggalke umatku sing duwe dosa. Mila akhiripun malaikat minggah matur kalian Allah Subhanahu wa taala ingkang kaitanipun kalian menika. Sebab wonten akhirat sakmangke tiyang-tiyang menika boten badhe purun nyedak kalih tiyang-tiyang gadhahi dosa. Anak boten purun nyedak kalih wong tuanipun kraten tiyang sepaipun gadhahi dosa. Sebab napa kuwatir mengke katut ora sida mlebu swarga. Semanten ugi tiyang sepaipun ugi mboten badhe nyedak kalian putranipun kraten putranipun gadhahi dosa, mengke khawatir ditarik kali putranipun mlebet wonten nerakane Gusti Allah. Sampai sinten kemawon tiyang menika mboten badhe purun nyedak kalian tiyang yang gadhahi dosa. Mila Kanjeng Nabi menika nangis mboten kuat. Sehingga malaikat Jibril matur dhateng Allah ingkang akhiripun, ya Rasulullah, jenengan ampun khawatir kalian umat panjenengan. Lha kan Nabi kalian niku umatku. Mila Kanjeng Nabi niku gadhe sifat raufu, gadhe sifat sing mboten tegel, mboten tekan kalian umatipun, mesake kalian umatipun. Mila malaikat Jibril ngendikan kalih Nabi Muhammad, ya Rasul, jenengan boten usah kuwatir, sedaya umat panjenengan senajan umat panjenengan menika mengke gadhahi dosa tetep mlebet wonten swarganipun Allah. Iki hebatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mila enten tiga tiang-tiang ingkang sakmangke mlebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala bighairi hisab, tanpa dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing pertama menika tiang-tiang ingkang purun remen maos selawat Nabi Muhammad. Iki tiang menika mboten badhe dihisab. Nanti mlebu pun kami mlebet karena sudah dapat izin dari Kanjeng Nabi Muhammad. Bila menjami mau sholawat, bila niki momen sing tepat bulan kelahiran Kanjeng Nabi, perbanyak mau sholawat. Sing dari mau sholawat sedina sewengi 1 saiki ditambah. Sing biasanya 200 ditambah terus ditambah. Nah, sing nomor kali sinten tiyang-tiyang ingkang mlebet wonten swarganipun Allah mboten dipun hisab kalian Allah. Inggih punika tiyang-tiyang ingkang hormat dhateng hari kelahiranipun Kanjeng Nabi. Ini termasuk bulan menika. Jenengan hormat kanthi khidmah bilih saat menika, wekdal menika, bulan menika merupakan bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi. Namung hormat kemawon. Niku panjenengan kalebet tiyang-tiyang ingkang ahlul jannah bi ghairi hisab. Purun boten Bapak. Nek kurang ditambahi ampun turun toh ya, sholawat termasuk menghormati bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sing nomor 3 sinten tiyang ingkang mlebet wonten swarganipun Allah biwiri hisab, inggih punika tiyang-tiyang ingkang purun salat jamaah. Nah niki kita rada abot niki. Jamaah ini 5 waktu ora mung dhuwur tok. Ya niki lho. Niki abot nggih. Kula dhewe umpama ora dadi imam ya sok abot. Ning kerana dadi imam gak saged. Gitu. Lah kula rin purun mlebet wonten masjid itu salah satunya gini. Kula mengambil hikmahipun ben aku iso jamaah. Jadi bukan ada tendensi napa bahwa wonten masjid itu mau tujuannya mesti enggak. Jadi duweni rasa semangat karena saya jadi imam otomatis aku kudu jamaah. Bila jamaah 5 waktu sing urut jamaah 5 waktu niku insyaallah yadkhulunal jannata bi ghairi hisab. Anda mengutusake wonten pundi kemawon dipun usahaken salat kanthi berjamaah. Sebab sak mangke niku golek masjid, golek musala niku mboten angel, nggih Bu. Kamu saya memang itu masjid enten pinten. Kita itu pun luar biasa. Musola enten pinten. Ya zaman Kanjeng Nabi masjid mung siji. Masjidil Haram nggih kali Masjid Nabawi. Saat ini ada tindak tuli mawon gampil masjid pun ketinggal saat ini. Corongnya nggih dhuwur-dhuwuran dadi suarane pun tekan pundi. Mula mboten angel mila tiang-tiang ingkang boten purun jamaah niku nggih alhamdulillah bidang. Atase masjid pun cedhak, masjid pun apik gitu. Pangerten nek sampai boten purun jamaah boten Mas. Nggih niku kisah nggih. Niki memang kisah nyata nggih. Kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nganti ngrantes dalakan Indo berarti mesake kalian imanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila sholawat niku nggih merupakan perintah. Sholawat mau sholawat datang Kanjeng Nabi Muhammad niku perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ini kita pun jelas. Jadi saderengipun Allah perintah dhateng hambanipun Allah niku sampun nglampahi rumiyin. Supados menapa supados umatipun hambanipun yakin atase Allah Subhanahu wa taala para malaikat niku saestu maosaken selawat dhateng Kanjeng. Bila sak sampun menika ya ayyuhalladzina amanu. Kula sami ingkang rumaos dados tiyang-tiyang ingkang iman nika dipun panggil dening Allah, dipun imbutaken Allah
ken mau sholawat. Ya ayyuhalladzina amanu shollu. Ini perintah, berarti wajib. Maka saya mau sholawat datang kanjeng Nabi ini wajib sebab ini kok perintahipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah membaca sholawat, malaikat membaca sholawat, masa umat Nabi gak gelem. Betul lagi. Nah ini dasaripun yang ingkang memang dipun perintahkan kalian Allah mau sholawat pun sambil wonten kitab Tanbihul Qaul. Qala ba'du sahabati li Rasulillah sallallahu asyran liman shalla 'alaika marratan wahidatan. Qala matur sapa ba'du sahabati sebagian sahabat li Rasulillah marang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Napa ingkang dipun aturaken para sahabat dadi tanlet sahabat niku sebagian sahabat niku tanlet dhateng Kanjeng Nabi sallallahu asyran. Sholla mau sholawat sapa Allahu Allah asyran ingkang kaping 10. Liman keduwe man sholla kang maca sholawat sapa man alaika ing atase sira marrotan kelawan marrotan wahidatan kelawan saambalan tapi sepisah. Hal zalika liman kana hadirul qalbi. Hal zalika apa toh utawi mengkono sallallahu asyran liman iku kedue wong kana kang ana sapa man ana iku hadirul qalbi menghadirkan hati. Qala la bayruwa likulli musallin ala ghafir. Padahal semonten sebagian sahabat menika tanglet dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pitakenipun menapa kaitanipun kalian Allah Subhanahu wa taala mau sholawat kaping sedasa menika sebab napa umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau sholawat kaping sepisan. Meskipun tiyang ingkang mau sholawat kaping sepisan dhateng Kanjeng Nabi Allah badhe mau sholawat kaping sedasa. Lah sholawatipun Allah menika napa? Sholawatipun Allah utawi balasan satu kali sholawat dibalas oleh Allah 10 kali sholawat menika rahmat. Jadi panjenengan mau sholawat sepisan Allah badhe paring rahmat dhateng kula panjenengan sedasa rahmat. Enak nggih. Sallallahu ala Muhammad niku pun dipun paringi 10 rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Hal zalika liman kana hadirul qalbi. Nah, kaitanipun kalian mau sholawat menika napa kedah menghadirkan hati utawi cara bahasanipun tiyang menika kudu khusuk anggenipun mangsa sholawat. Kanjeng Nabi paring dawuh qala labal ora kudu menghadirkan hati pokoke sholawat. Sepenting lesane bersolawat sallallahu ala Muhammad utawi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad utawi shollu alaihi. Walaupun tidak menghadirkan dalam hati, wis pokoke hatine kosong antara lisan kali hati niku wis boten gathuk. Mung lesane tok sing bersolawat. Nika alayya ghafilan yutillahu amsal jibal. Senajan tiyang nika mau selawat antara niki kalian niki mboten gathuk. Niku ngendikanipun yu'tihillahu amsalul jibal. Allah Subhanahu wa taala badhe paring napa ganjaran paring pahala dhateng tiyang ingkang mau selawat ning ora tekan ati. Niku insalul jabal. Dadi ganjaran iku semisal gunung iki panjenengan bayangke. Maca selawat ora tekan ati mawon Allah Subhanahu wa taala paring ganjaran ditumpakne ganjaran rusak. Niki tiyang sing mau selawat ing boten tekan.
Lah sakniki dos pundi tiyang ingkang purun maos selawat ngantos tekan ati kan ngeten. Mila saderengipun menika tiang-tiang ingkang maos selawat boten tekan ati Allah Subhanahu wa taala paring ujra paling ganjaran sing ganjaran kuwi insan jibal. Lajeng malaikat ugi ndongaaken dhateng tiang ingkang maos selawat. Padahal ora tekan ati lho niku. Mulai sale tok bersolawat niku malaikat pun juga mendoakan. Dhateng tiang-tiang ingkang maos selawat. Wa tastaghfiru lahu lan malaikat ugi nyuwunaken pangapunten iki. Atase ora tekan ati mawon Allah Subhanahu wa taala paring ganjaran para malaikat ndongaaken tiyang ingkang maos selawat kaliyan nyuwunaken pangapunten. Napa melih tiyang-tiyang ingkang maos selawat nganti menghadirkan ati. Wa amma idza kana hadirul qalbi waqtas sholati alayya fala ya'lamu qadru dzalika illallah ta'ala. Wa amma idza kana anakun nalikane ana sapa musolli tiyang ingkang maos selawat hadirul qalbi iku menghadirkan hati. Waktas sholawati nalikane utawi wektu sholawat, wektu maca sholawat niku menghadirkan hatinya. Tegesipun khidmah dalam membaca sholawat, khusyuk dalam membaca sholawat, seakan-akan Allah, seakan-akan Rasulullah Muhammad SAW berada di hadapan kita. Fala ya'lamu qadru zalika illallah ta'ala. Fala ya'lamu mongko ora padha ngerti apa qadru zalika sekedar utawi napa menika kira-kira ganjaran illallah ta'ala kecuali Allah. Tiyang ingkang maos selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW ingkang saged menghadirkan manahipun mila tiyang menika badhe pikantuk pahala saking Allah sing pahala niku mboten enten sing ngertos kecuali namung Gusti Allah sing saged menghadirkan hati. Iku ganjarane mboten enten sing ngertos kecuali Allah Subhanahu wa taala. Mila berarti ya ageng sanget kok sampe wong ora iso ngerti. Ingkang ngertos namung Allah Subhanahu wa taala. Nika hebatipun sholawat kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sholawat itu pundi nggih macam-macam sholawat. Sak-saketipun panjenengan sing penting sholawat. Ini pun sholawat ketika mengagungkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kenapa paling boten nek kula saged mau sholawat tiap saat, tiap waktu, tiap hari niku seakan-akan beban sami niku saged interaksi kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita cedah kata-kata. Kita cedah sholawat. Bila beban sami niku kepengin entuk syafaat Kanjeng Nabi nggih kudu sholawat. Sebab enten buku catatan sak mangke wonten ing yaumil akhir Kanjeng Nabi mungkin nggadhahi catatan sapa-sapa wong sing sering maca selawat niku enten tulisanipun. Catatan itu dibutuh malaikat. Tiang-tiang ingkang asring maca selawat niku asmanipun sampun dipun catet. Senajan wonten awal kula aturaken bilih sedaya umatipun Kanjeng Nabi niku mlebet surga. Sedaya mlebet surga. Keranten napa kasih sayangipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila sing luwih apik kula balsami dicedhak kaliyan Kanjeng Nabi lewat bacaan-bacaan sholawat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyra. Kanjeng Nabi paring dawuh qala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam
Man utawi sapane wong sholla iku maca sholawat sapa man alayya ing atase Kanjeng Nabi. Ingsun nika maksudipun Kanjeng Nabi wahidatan kelawan siji sholla mongko macaake sapa Allah macaake sholawat sapa Allah alaihi ing atase man sholla asron ing 10 tiyang utawi umat ingkang purun mau sholawat namung setunggal kemawon sallallahu ala Muhammad utawi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allah badhe maosaken sholawat dhateng tiyang-tiyang ingkang purun mau sholawat sedasa sholawat. Mila sholawatipun Allah nika ora rahmat. Dadi satu kali sholawat panjenengan pikantuk rahmatipun Allah sedaya. Dua kali sholawat panjenengan pikantuk pinten kali terus semakin banyak panjenengan bersolawat untuk Nabi maka semakin banyak panjenengan pikantuk rahmatipun Gusti Allah. Boten namung rahmatipun Gusti Allah, malaikat pun juga nyuwunaken pangapunten dhateng Allah. Kanjeng Nabi maca sholawat untuk Kanjeng Nabi, Allah memberikan rahmat, malaikat memberikan memohonkan ampun. Sholawat itu luar biasa hebat. Nah, hadis mekaten dipun riwayataken Imam Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Hibban wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Di hadis man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi wasallam dipun riwayataken Imam Muslim lan Imam Abu Dawud, Imam Nasa'i lan Imam Ibnu Hibban an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa fi sahih Muslim an Abdullah bin Amr bin As annahu sami'a Rasulullah. Dipun ngendikaaken wonten kitab Sahih Muslim saking Abdullah bin Amr bin As annahu sak temene Abdullah bin Amr bin As sami'a mireng sapa Abdullah bin Amr bin As Rasulullah ing Rasulullah yaqulu hali ngendika sapa Rasulullah man utawi sapane wong sholla iku maca sholawat sapa man alayya ing atase ingsun Kanjeng Nabi sholatan kelawan sholawat sepisan sallallahu alaihi biha. Riwayatipun saking Imam Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Ibnu Hibban kalian riwayat Sahih Muslim nika sami. Ingkang dipun riwayataken kalian Abdullah bin Amr bin As. Ingkang pertama dipun riwayataken sahabat Abi Hurairah radhiyallahu. Jadi maksudipun maknanipun sama. Kadza dzakaran Nawawi fil Adzkar. Kados dipun terangaken Imam Nawawi wonten kitab Al-Adzkar. Wa kullama zadahu tilkan nisbah. Tegesipun menapa menawi kula panjenengan nambah utawi mau sholawat mongko Allah Subhanahu wa taala badhe nambah punapa ingkang panjenengan kula sedaya menika satu kali sholawat 10 kali Allah memberikan akan membacakan sholawat. Iku dinisbahke rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Tegesipun menapa berarti panjenengan niku mau sholawat kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku balik nang awake dhewe. Secara tidak langsung ndongake awake dhewe sebab rahmatipun menika. Pikantuk rahmatipun Allah, pikantuk maghfirah utawi ampunan lewat malaikatipun Allah. Balik nang awake dhewe niku. Maca sholawat Kanjeng Nabi lebarsane pikantuk rahmat. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya alfa marratin lam yamut hatta yubashshiru lahu bil jannah. Wa qala an-nabiy lan paring dawuh sapa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong shalla iku maca sholawat sapa man alayya ing atase Kanjeng Nabi alfa marratin kelawan 1000
ambalan. Dipun ngendikaken Kanjeng Nabi, sinten tiyangipun ingkang purun maos selawat kaping 1000 lam yamut hatta yubasyiru lahu bil jannah. Lam yamut mongko ora bakal mati sapa man hatta yubasyiru sehingga den bungahake sapa man lahu kedue selawat bil jannati kelawan swarga. Dadi menawi wonten tiyang ingkang purun maos selawat Kanjeng Nabi, selawat kagem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang jumlahipun 1000. Bila tiyang menika boten badhe mati saderengipun pikantuk kabar gembira ingkang kaitanipun kaliyan swarga. Dadi saderengipun panjenengan Bapak Sedo nika sampun pikantuk kanthi saderengipun sedo sampun pikantuk gambaran wa fi riwayat man shalla alaihi alfa maratin basyara bil jannah qabla al maut. Jadi saderenge sedo tiyang-tiyang ingkang purna selawat nganti jumlahipun 1000 iku pikantuk kabar gembira ingkang kaitanipun kaliyan swarga. Iki swarganipun Allah. Boten swarganipun kaca. Dipun sekeca, pun diparingi gambaran, diparingi bunga, diparingi kenyamanan. Mila wonten setunggalipun kisah. Muga dipun kisahkan wonten setunggalipun ulama. Enten tiyang menika nggih tiyang menika pun termasuk cara bahasane ingsun niku wis gedhe. Mori-mor yang niku uripe ngoten terus hari-hari pun ngoten ning enten setunggal amalan sing amalan ku gak tau ditinggalno. Napa amalan nika? Tiyang nika menawi ajeng sahri nika ngathah-ngathaken maos selawat ini kaya padahal hari-hari terus niku uripe mung berbuat dosa jenengipun napa-napa dilakoni. Sibarate wong maksiat niku wis barane pun barang haram kabeh. Tiap hari menjelang tidur selalu membaca sholawat Nabi. Pun sakwate ngantos tiyang menika tidur, ngantos tiyang menika terus menerus. Akhiripun menapa? Kranten tiyang menika asring maos selawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiyang menika tiba-tiba pikantuk syafaat. Syafaatipun Kanjeng Nabi iku terkadang diberikan wonten ing alam dunya. Tegesipun ngene kuwi, tiyang menika terus dadi sadar. Lah tiyang menika akhiripun menapa? Pun dangu mlebet masjid nggih mboten nate, napa meneh ngantos qiyamul lail teng masjid boten. Ning secara tiba-tiba tiyang niku jam 3 niku mlebet masjid pun teng ngarep dhewe ngalahke kali kiai pun. Kiai pun niku kaget. Iki sing ning ngarepan kuwi sapa kok dengare jam yang ini kok wis entek wong sini. Ternyata tiyang niku. Lajeng tiyang niku salaman kali kiai nika, injilipun tiyang nika badhe nyuwun dipun bimbing. Tiyang niku kaget. Kok iso-iso men? Wong kuwi biasane gaweane ning dalan yo ngono kok kabeh ngerti. Kok tiba-tiba dina iki wong kuwi ning arep masjid. Ning kiai pun nggih ngendikan, wah aku nek kon nuntun kuwi ya ora iso. Mesti kuwi duwe apa-apa. Kok sampe kuwi iso dadi kaya ngono kan. Itu sekali kiai ini. Ya bae ngendikan kali ya Pak Yai kula niku boten dikandhang napa-napa. Kula niku boten saged napa-napa panjenengan ngertos piyambak kehidupan kula. Kiai ini pun boten ora, kowe mesti duwe cekelan. Kowe mesti duwe apa-apa sehingga nyebabno saat iki kowe ning jero masjid. Akhirnya terus didedes kali-kali
Nggih Pak Yai, kula niku senajan dadi wong elek, ning kula tiap malam badhe sare kula niku mesti rakitan sithik mau selawat. Minimal tiyang mriku mau salat pinten 1000. Menjelang tidur baca selawat 1000 kali. Dan ini termasuk gambaran wonten kitab menika saderengipun tiyang menika seda dipun paringi kabar gembira tentang surga. Dipenake. Dicedhaki kali kiai. Saged mlebet wonten masjid. Dan itu termasuk gambaran-gambaran swarga. Wong tiyang niku badhe mlebet swarga lak jalanan niku riyin kan. Butuh salat dan sebagainya. Ya tiyang pun paring gambaran. Qablal maut saderengipun tiyang menika iki dados ibrah dhateng kula Pak sami, dados semangat dhateng kula sami. Ayo momen bulan Maulid nika perbanyak sholawat untuk Kanjeng Nabi. Sing biasane gak tahu ya saiki ya minimal 10 mendapatkan rahmat dari Allah. 10 rahmat, 10 kebaikan, 10 bacaan sholawat itu nanti dilipat gandakan oleh Allah menjadi 100 kebaikan dan 100 rahmat. Itu dibahas oleh kita. Jangan wa qala sallallahu alaihi wasallam wa qala lan paring dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong saleh iku maca selawat sapa man alayya ing atase ingsun, inggih punika kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatan wahidatan sallallahu alaihi bi asyra. Iki dipun emutaken malih kalian hadis ingkang wonten awal. Nah niki dipun tuntutaken sak sampunipun mau selawat sepisan pikantuk sedasa selawat saking Kanjeng Nabi, wa man shalla alayya asyran sallallahu alaiha biha. Sinten tiyangipun ingkang murun mau selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW ingkang cacahipun sedasa, sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad, utawi Allahumma sholli alaihi Allahumma sholli alaihi pun panjenengan sing paling gampang gak apa-apa. Lah enten selawat sing paling tuwa naminipun selawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Kenapa disebut selawat Jibril? Sebab selawat itu memang ingkang malaikat Jibril. Kanjeng Nabi Nabi Adam ketika menika badhe napa menika nikahi napa nika Sayyidah Hawa niku maharipun sholawat. Bila Nabi Adam pun tanggal sholawat niku napa? Dadi pun jawab kalian malaikat Jibril, sholawat iki lho dam Nabi Adam sallallahu ala Muhammad. Sholawat sing paling tuwa niku sholawat Jibril. Bila sholawat napa kemawon jenengan napa? Sholawat itu jenisé betul. Enten sholawat Ibrahimiyah. Sholawat Ibrahimiyah niku sholawat ingkang panjenengan baca setiap sholat. Tahiyat niku. Sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Iku namanya sholawat Ibrahim. Iya, itu sholawat sing dibaca ketika kita sami sholat. Mboten tahiyat. Terus tiyang ingkang purun mau sholawat ingkang jumlahipun sedasa sallallahu alaihi biha mi'ah. Yang menika badhe pikantuk utawi Allah badhe maosaken sholawat ingkang jumlahipun 100, berarti pikantuk rahmat saking Allah 100. Wa man shalla alayya mi'a sallallahu alaihi biha alfa. Sinten tiyangipun ingkang purun mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi ingkang jumlahipun 100 sallallahu alaihi biha alfan. Allah Subhanahu wa taala badhe mau sholawat dhateng tiyang ingkang mau sholawaken Kanjeng Nabi. Allah maosaken sholawat ingkang jumlahipun 1000, dilipat gandakan 10 kali lipat. 100 kali bacaan sholawat Allah melipat gandakan 1000 kali bacaan sholawat. Nah sakniki sinten tiyangipun ingkang purun mau sholawat kaping 1000? Sinten tiyangipun ingkang purun mau sholawat ingkang jumlahipun 100 sallallahu alaihi biha alfan. Allah maosaken sholawat ingkang jumlahipun 1000 kali lipat. 100 kali bacaan sholawat Allah melipat gandakan 1000 kali bacaan sholawat. Lah sakniki sinten tiyangipun ingkang purun mau sholawat kaping 1000? Sinten tiyangipun ingkang purun mau sholawat
Wa man shalla alayya alfan lam tamashunna. Wa man lan utawi sapane wong shalla iku maca sholawat sapa man alayya ing atase Kanjeng Nabi alfan ing 1000 sholawat lam tamashu ora bakal demok sapa man ing sholawat. Lam tamashu ora bakal demok hu ing man apa tiang ingkang purun mau sholawat ingkang jumlahipun 1000 tiang menika badhe boten demok ingkang naminipun genine demok mawon boten apa mboten samsaya boten menika aina di jahannam termasuk sing dimaksud menika neraka jahanam. Dadi tiang ingkang purun mau sholawat insyaallah yang menika badhe mlebet wonten swarganipun Allah bi ghairi hisab. Mugi termasuk kula panjenengan amin Allahumma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nika dipun ngendikaaken utawi dipun riwayataken saking Imam At-Tabrani man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi wa asyra wa man shalla alaihi asyra sallallahu alaihi wa man shalla alaihi kataballahu lahu bara'atan minan nifaq wa bara'atan minan nar. Dipun ngendikaaken saking Imam Tabrani sinten tiyangipun ingkang mau sholawat sekali Allah badhe paring sholawat sedasa utawi masaken sholawat kaping sedasa. Sinten tiyangipun ingkang pun maosaken sholawat dhateng Kanjeng Nabi 10 kali sholawat Allah badhe maosaken sholawat ingkang jumlahipun 100. Sinten tiyangipun ingkang purun mau sholawat ingkang jumlahipun 100 kataballahu lahu bara'atan minan nifaq. Yang menika badhe dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala keranten sholawat Kanjeng Nabi bara'atan minan nifaq dipun bebasaken dhateng sifat kemunafikan wa bara'atan minan nar lan dipun bebasaken saking api neraka dipun Allah wa askinhu yaumal qiyamah ma'asyhada luar biasa. Tiyang ingkang purun mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakmangke wonten ing yaumil qiyamah badhe manggen kumpul kaliyan para syuhada. Syuhada itu kan biwiri hisab. Tiang-tiang ingkang mati syahid keranten dakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala tiang menika mlebet swarga biwiri hisab, termasuk kula panjenengan sedaya ingkang purun mau sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk tiang-tiang ingkang mlebet swarganipun Allah lan bareng-bareng kalian para syuhada. Otomatis niku mangke bahwa sami wonten ing yaumil qiyamah ugi bareng-bareng mlebet swarga kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing gadhah dosa kemawon saged dilebur kalian Allah lumantar sholawat Kanjeng Nabi. Napa meneh wong sing gak patek duwe dosa. Nek manungsa kabeh duwe dosa. Dipahami. Sedaya manungsa duwe dosa. Mbah sing ketok napa sing boten ketok. Iki sedaya badhe mlebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala keranten pikantuk pertolonganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku emak sing paling kepenak nang umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kula sami kita saestu cinta dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika kulla yaumin setiap hari, bahkan kulla saatin setiap saat, setiap detik niku selalu ingat Kanjeng Nabi. Sebab kula panjenengan saged mekaten niku keranten Kanjeng Nabi. Hidupi mboten Kanjeng Nabi napa kula panjenengan enten. Kanjeng Nabi mboten enten
Dunia niki mbok menawi nggih wonten dipun damel kaliyan Gusti Allah. Nah sedaya menika lumantar Kanjeng Nabi sakniki timbal balikipun kula lan panjenengan dhateng Kanjeng Nabi niki wae. Di antaranipun rasa cinta dhateng Kanjeng Nabi di samping menjalankan sunnah-sunnah Kanjeng Nabi ugi enten amalan-amalan sanipun ing antawisipun perbanyak sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang ibinipun sholawat menika badhe balik dhateng kula lan panjenengan sedaya. Nggih. Lah monggo niki sholawate ditenani iki. Mumpung bulan bar salat ora kudu bar salat dengan lenggah nganggur lesanipun zikir, lesanipun sholawat ini boten napa-napa. Bahwa di awal walaupun tidak menghadirkan dalam hati kita tetap diingkang oleh Allah Subhanahu wa taala tegesipun sholawatipun tekan. Jenengan zikir datang Allah tidak menghadirkan hati gak tekan. Nah, misalipun bar salat zikir subhanallah subhanallah ning pikirane ning pasar. Manahipun kelingan sandalku mau ilang pora aja anyar soalnya. Gitu. Niku mboten saged dipahami. Kenapa? Zikir tapi nek sholawat senajan mboten tekan atine mung lisane tok sing umi-umi. Iku sholawatipun insyaallah dugi. Gila Allah niku apa? Ini kewajiban kula panjenengan sedaya keranten sholawat menika sampun dipun anjuraken kaliyan Gusti Allah, sampun dipun perintahken kaliyan Gusti Allah. Iki perbanyak sholawat. Kadang-kadang wong iki nek gurine enek akhir-akhiran iku gak gelem sholawatan mo. Sholawat gelem nek tammo. Tahlil gelem nek tahlilan mo. Pengajian ngaji gelem nek pengajian mo. Ing siji sing gelem Jumatan gelem, mbok ora gelem sisan mung ngene nek. Sak paket. Gitu. Nek gak gelem. Gitu. Nah, monggo menika saestu nggih. Kula panjenengan saestu khidmah wontenipun wulan napa menika wulan Maulid, wulan kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih senajan dereng saged sholawat bareng-bareng. Nek memang asik itu sholawat bareng. 12 hari ini kita bersolawat untuk Kanjeng Nabi. Tapi keranten iki kahananipun lebih kados mekaten ya ngawah dhisik. Mungkin nek wis genah-genah pemerintah umumke bebas bas wis iki mulai cacut tali wodo wis pokoke. Mboten nggih Pak Wiri nggih. Wis ngempet 2 tahun kok niku nggih. Mungkin nek pun genah Pak Wali pun ngumumke lah mulai sholawate ditenani. Sementara niki sholawat dhewe ten griyanipun piyambak menika perbanyak sholawat ten griya. Kesanipun mawon pikantuk rahmat. Jadi setiap tempat ingkang dipun panggeni sholawat menika nggih pikantuk sawabipun. Pikantuk kesaenan sholawat kula ten griya niku ampun ngantos boten. Ampun ten masjid tok. Masjid pun turah-turah ibaratnya kan. Kita omah itu nggih perlu. Dan omah niku padat. Sebab sholawat niku nurun ala. Sholawat niku termasuk cahaya. Cahayanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sakmenika badhe balik dhateng tiyang-tiyang ingkang purun mau sholawat kagem Kanjeng Nabi. Nika kaya maneh kula panjenengan niku mboten purun mau sholawat sebab mangke wonten ing yaumil akhir tiyang-tiyang ingkang kulino mau sholawat menika ketingal cahayanipun. Sebab pikantuk cahaya saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi motoge iki sholawat tenani senajan sholawate mung sithik ning ajeg misalipun dereng saged 100
100 kali pokoknya sak kuwate ngoten rasa ditung mboten napa-napa iki kan mau cerita. Istilahipun nisbahaken nek panjenengan mau sholawat sekali Allah badhe maosaken sholawat ingkang jumlahipun sedasa. Umpami panjenengan mboten diitan sing penting aku sholawat nggih mboten napa-napa. Sehingga etananipun 1 kali sholawat 1 kali rahmat saking Allah. Bapak Ibu para rawuh jamaah ingkang insyaallah pun mulyakaken Allah. Menawi dalem menika dipuniki nggih. Ketusih kata sanget mungkin ya jam 10 kepengen. Insyaallah mungkin dipun lajengaken wekdal ingkang badhe dugi. Menika dinten Jumat yang akan datang. Nggih dan mboten usah kata-kata pokoke sing penting panjenengan paham, panjenengan amalke, nek kata-kata gak diamalke ya ora kajak. Sithik iki diamalke. Ya gitu. Iku wong sholawat iku rasane tenan awake gitu Bapak Saestu. Wong tiyang sing mboten nate sholawat kali tiyang sing sregep sholawat niku rasane awak gitu. Jenengan mengke cuti. Rasane napa nggih? Tiyang menika tenang. Karena sholawat iku melebur segala sesuatu sing panas ning jero awak. Lah tiyang niku menawi pas kondisi awake mboten karo-karuan. Brebeg napa sing mikire ati panjenengan bersolawat insyaallah larang. Insyaallah lah ning awak. Nggih, mboten mawon nggih. Bapak. Nggih, monggo. Nggih. Lagi-lagi dengan nggih. Bersolawat itu ya. Kalau kita melakukan bersolawat apakah harus dalam keadaan suci, dan yang kedua apakah kita sewaktu-waktu di tempat dimanapun selain di kamar mandi itu boleh kita lakukan. Memang afdalipun nggih. Afdal jenenge afdal itu berarti paling utama memang dalam keadaan suci karena kita memang menghadirkan Rasulullah manusia yang suci kan. Tapi umpama mboten nggih mboten apa karena pas kondisi kita bekerja yang berdamel, mboten sempat wudu, tetap bersolawat. Jadi dimanapun kalau bahasa menika wonten tempat, enten kesempatan solawat, di solawat. Sing penting mboten ten kamar mandi tok wae. Sing penting mboten ten kamar mandi. Ten pundi kita saged. Jenengan kalih melampah naik kendaraan, naik mobil napa melampah niku saged mau solawat. Adapun tidak terbatas. Hanya satu tempat yang memang dilarang karena tempat itu adalah tempat yang kotor. Karena sholawat adalah menghadirkan manusia suci, manusia yang mulia, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dalam kondisi mungkin wonten dalem ajeng sholawat itu memang utamanya pun dalam keadaan berwudu. Tapi dalam situasi dan kondisi yang tidak memungkinkan, nggih mboten napa-napa, sing penting niat menika bersolawat untuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah sholawatipun boten badhe dipun tolak. Tetep dipun tampi, tetep sholawat niku tekan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih Pak. Enten boleh ya dipun tutup monggo. Monggo nggih. Kemarin ada khotbah di dalam bacaan At-Tahiyyat. Nggih. Itu tidak boleh membaca Sayyidina. Nggih. Itu gimana? Nggih. Di bacaan nggih, memang tahiyat niku enten bacaan sholawat Nabi. Terus pundi nek ora karo Sayyidina. Niku masalah Sayyidina memang enten sing dinakaken, enten sing tegesipun tidak sampai membatalkan sholat. Tapi bagi kita sing biasane nyaman ngangge Sayyidina ya. Nek umpama mboten nggih mboten napa-napa, tidak sampai membatalkan. Maksudipun Sayyidina itu kan napa nggih istilahipun lah jenenge ngeluk tiyang niku ra kudune enten to. Yang sepuh itu kan ngeluki Pak, napa Mas, adik. Sayyidina gitu. Jika sampai orang-orang mengatakan tidak menggunakan kata Sayyidina, ini pun gitu. Sajane gitu. Meskipun kleru niku orang duwe undang
atase karo Pak Lurah nyeluke Pak Lurah kok kali kan Nabi kok umum Muhammad iku ora kane rasa niku namung. Mila awake dhewe Ibadah di luar rakyat. terus intinipun tidak baca Sayyidina ketika baca tahiyat mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Misalipun jenengan nenek biasanya menek pun kulino kita tetap dibaca, kita tetap Sayyidina. Tapi misalkan mboten dibaca pun tidak sampai membatalkan. Intinya wonten niku namung sholawat itu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad dan rupanipun namung wonten iku mboten sampai mbatalaken salat. Sing batalaken salat iku mboten mau sholawat. Karena sholawat wonten niku termasuk wajib. Mila salat niku nggih kok tambah sithik sampun panjenengan. Salat niku enten rukun qauli, enten rukun fi'li. Mila salat niku kan aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim gitu. Jadi pengertianipun salat niku kan aqwalun wa af'alun. Pertama ucapan, wa af'alun dan gerakan. Diawali kanthi takbir, diakhiri kanthi salam. Mila salat kula panjenengan kan ngendikanipun kan sallu kama ra'aitumuni usolli. Nah, itu kadang-kadang tiyang mriku tiyang itu kadang-kadang tidak bisa memaknai dari kata sallu kama ra'aitumuni usolli. Sing jenenge sallu kama ra'aitumuni usolli, lihatlah ora ngangge mripat nggih, jenenge melihat. Mila nek melihat menika sing kaitanipun kalian salat lah seperti salat Kanjeng Nabi niku napa? Fi'linya. Nabi Muhammad takbir, Nabi Muhammad rukuk, Nabi Muhammad sujud itu derek. Lah terkait dengan qauli, karena qauli niku sing wajib nggih. Rukun qauli nipun niku setunggal takbir, sing loro maca Fatihah. Niku sing jelas gitu. Sing nomor 3 napa? Iki termasuk tahiyat, salam. Itu termasuk rukun qauli. Di luar itu berarti ora apa-apa. Contoh ini sing dadi masalah kadang-kadang kan mau sholat udah gak nganggo usolli, berarti sholatnya gak sah. Kanjeng Nabi gak tau maca ngono kan nggih. Padahal usolli niku lak saderenge sholat. Kok iso batalnya teko mrene? Eta. Usolli niku kan lafzul niat. Usolli niku lafate niat. Nek jenengan perhatikan, artinya napa sadurunge sholat arep ngopo-ngopo ya gak apa-apa. Arep ukur-ukur sirah ya gak apa-apa, arep dolanan hati ya gak apa-apa. Wis sadurunge sholat. Lah nek wis ning dene salat, nah iku mungkin. Bila kan sudah dimasalahkan itu. Sering orang-orang salat kanggo usul wasa salate. Nah iki kok sing kleru memahami sholat kama ra'aitum usolli iki. Karepe lihatlah salat seperti salat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki nek salat ora kanggo usolli misalkan dia mungkin pemahaman seperti itu. Padahal sebetulnya memang sing jenenge niat itu bil qalbi qasdus saiki bi fi'li muqtarinan bi fi'li. Jadi memang sing jenenge niat itu ya bil qalbi dibarengi karo perbuatan kan. Mila usolli niku naminipun lafzun niat, melafalkan niat. Tegese mongko niku nek wis nglafalke niat niku luwih mantep kan ngoten. Tak lafalke niat terus artine noto kan ngoten to. Sholli fardhu zuhri arba' lah itu artine mulai noto. Lah wong sing biasane ora nggo niku mesti teko-teko di Indonesia pas Allahu Akbar. Akhirnya gak gitu. Padahal kata pun niat niku qasdus syai'i bi fi'li muqtarinan bukan fi'li. Nah niki lho nggih, kaitanipun kalian ngaji enten rukun fi'li, enten rukun qauli. Wes sing rukun fi'li nggih niku pun enten ukurane termasuk tahiyat. Tahiyat niku sing diwayati sing pertama niku takbir, sing kedua niku bacaan Fatihah, sing nomor 3 menika tahiyat, sing nomor sekawan niku sholawat Nabi. Niku sing disebut rukun qauli. Liyane niku Pak mboten termasuk niku. Nah, takbir niku apa? Ucapan.
Nah, qauli kan nggih. Qauli berarti kan ucapan tegese ngangkat tangan itu sunah. Allahu Akbar niku nek ngangkat tangan itu sunah. Tapi sing wajib niki kalimat Allah Akbar. Salam niku nggih termasuk rukun qauli. Assalamualaikum warahmatullah. Nek jenengan mengo niku mung sunah saja. Ngerti jenengan wajib nggih. Mengo kanan mengo kiri. Niku nek mengo kanan mengo kiri niku sunah. Sing wajib niku qaulinya ucapan assalamualaikum warahmatullah. Lah senajan sunah nek iso ya dilakoni wong yo ora kangen tapi wong yo ora kok syukur assalamualaikum mengo aku disepiro ngangkat tangan aku disepiro kan. Itu betul kaitanipun kalian pertanyaan Pak Lajeng ngaten. Dadi enten rukun qauli, enten rukun fi'ili. Selama tidak ada urusannya dengan itu berarti sholatnya sah. Termasuk niku wau perbedaan. Nek Imam Syafi'i memang diucapkan usolli. Kita kebanyakan wong-wong dhewe niku nek sholat kan gitu usolli. Sebab nggih yang wis jelas niku ya tambah marem, tambah yakin, tambah mantep. Nek aku saiki sholat zuhur kan niku. Nek diucapke tenan nek mboten kan gelambian sholat Allah. Ya senajan memang itu sudah masuk waktunya zuhur. Tapi kan ada niat. Nah, niat itu lebih utama. Walaupun tidak diucapkan, niat itu harus ada dalam hati. Kadang nggih sampun pun jam 10. Jam 11 niku dengan jam 12 kali sejak niku ajeng niki niku saged. Oh nggih Itu kula wani. Nggih. Ngomong ya tak melu. Pun katakan insyaallah mangke kula singaken wekdal ingkang badhe dugi. Monggo majelis dalem punika penutup kali doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi